Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kali channel Rika Ruby. Kali ini aku Mbak Mas Ruby arep persiapan kanggo didik bayi pemirsa. Didik bayi ini persiapannya cuci baju. Hari ini cuci baju bersih-bersih. Kayak Mas Ruby ngresiki bae, ini kan pesan anyar. Iku bae ono apa nek ngarani ya? Bae ngono kuwi apa nek ngarani? Oh, apa nih? Halah, koyo jenenge bak anyar ngono kuwi pemirsa dadine gak rata. Diratakno ben gak kecantol. Pas dua kotak. Pas bokong. Kayak Besok. halus ben gak nyantol bokongnya. Mandi juga. Iki yo anyar wong dibukai. Duh, jipok klambine sik. Diisi banyu. Di. Loh, bekas apa tuh ini? Sekarang nak nyantok. Oh. Sisa anu. Sisa citaan ya. Sisa ciptaan. Dan alas dan gak berat ya. Ini saus. Cuma nenek ini kita dek. Kalau ketandal ya loro. Iya. Persiapan dek. Iya, ketok dari bedanya maju. Untuk persiapnya apa dek? Nggak pas kayak. Kalau sakit. Apa neng? Apa nih? Hah? Sing disiapke sing digowo nek pas wayang rumah sakit nopo apa? Nek pas lahiran? Apa itu Yuk lambi yuk surate. Kakak. Buku nikah. Gak mau Buku nikah yuk berarti. Nek wis karepe. Baju-bajune cah. Baju-bajune. Salene. Salin adik ya. Wis ketok. Wis. Wis sik. Mbak ini juga kayak nek pancuran apa ini? Pancuran jas. Angger anu kok akeh pancuran. Angger rumah. Oh, banyak pam mitrai. Pam. Mesti dengar gak wis? Setiap rumah ini mesti nek pancuran ngono kuwi pemirsa. Kayak sitok ngono ning ngarepan. Pam. Lagi klambine sik. Sampeyan sing milih dek gak. Duduk ning kono. Iya. Ini iki anu. Jane gak oleh tapi kok nganggone gak kingket-kingket lah ya. Cuma manut umumnya kene ngono ya. Mana ini? Ini jaket dikei sama deh. Iya. Kekecilan iki. Dibehno adik jarene. Ngono iki karepe dhewe tuh jek cilik tapi wis. Iya, wis salah. Iya. Ya, Tunggu. kanggone ibu salah. Iya.
tasnya mau basisan dik. Diumbi kabeh. Selimut sing gede-gede kok enak. Iya. Baju-baju ini. Gedungnya apa? Gedungnya butuh akeh apa ya? Mbuh. Siro papat. Gedungnya Jumbo kabeh lah wis dik. Sing gede-gede yuk. Nomor 2. berapa? Iya. Bajunya. Kanggo ra kanggo dicuci. Iki lho lang gitu itu kuwi iki nek. Ngenekan. Yo, tembes nang kali Wholesale lah tidur. paling murah. Nek ning kene gak ngerti panggone itu dik. Ganti. Aku tak tembes ning kali tidur. Kali itu. Iya. Ning gayam mbon ndi? Iki ternyata popok iki kanggo umur nek wis gede. Gak Nek sing umur cilik mau apa ning jejerene? jarene sing XS yang paling cilik. Ini ukurannya rada gede. Yo, sing kurang kok tak tumbas nih, Cik. Weh, pagi-pagi Kamu nggak sekolah? Ambine apik-apik kayak Salwa. Tak ombe aku Dik. ngarepan iki. Nang ngarepan iki. Iya, sing kedua kok ya. Sing gede-gede aku, sing cilik-cilik iki sampean. Iya wis. Wis cepetan iya. Iya, siram banyu. Sampai-sampainya gitu. Ci ning ngarepe sik ya resik ya. Hah? Itu namanya gantungan baju. Sampean dan sekolah. Ya sekolah sih. Ke sekolah. Karena ibu ini ya deh terus. Kurang sih. Kurang. Kurang. Sampai setengah. Ini dipilih nomor. Nek orang ngono kudane. Iya, ini kan sini iya. Iki mumpung ora udan pemirsa ya. Kurang. Wes, Ngarep kono iya betul iya. ya. Recek kurang. Sampai nomor aku ini. Sampai aku sing gede-gede aku. Iya. Tanganmu sendiri ketok. Gak ketok silau. Silau kok. Adik loro ini. Nah. Wes. Mas Juarum ning ndi, Dik? Kurang dhuwur ora, Dik? Tempat duduk ya. Napa? Mbah nggih. Tunggu iki, Dik. Mbah iklan dia.
Wis masak apa, Dik? Masak emplek dong mateng. Emplek. Emplak sih apa tuh? Berdidi. Sambil jagung. Jagung mah banyak deh. Dik, iki silau kok kene gak ketoke kok kono kurang ndi? Gak salah. Wis. Mbah pertama kali iki mbah Dik. Mbah bajine. Tangan bayi sak piro ya? Tang driji ngene paling. Iya. Aku iki gak nyangka aku dulu pas bisa lindung bayi. Anak itu yang kurang sampean. Hah? Iya, gak nyong. Gak nyangka. Gak. Allah. Dia nangger cilik bayi mesti ngene kanca-kanca. Alhamdulillah Dik ya wis dikek rezeki. Padha kok rezeki Dik anak. Saiki benten awak dhewe sing mengalami. Oke. Sampai nek pegel aku Dik. Bisa. Ini di sini aku. Posisine kok ketoke ngono kok gak penak. Posisine sampean lho. Justru ki nek hamil tua kudu Tuh gerak. kerja jalan jongkok. Mesti duduk yuk ketoke pegel ngono. Ora pegel. Jalan jongkok. Oh, betul tae ready. Dan teh, Bos. Kan payu ning. Ini ya. Tapi nek panas malah laris teh. Ini udan wae itu paling ngombe piro. Terus sikune bakal SU iya nek udan. Mari bakulan yo trimo ning kan ngene. Ini tuh deh. Sini mana? Sampai kayak biasa dulu. Ya kok jangan kurang muda. Iya. Sering cuci gitu. Iya. Sekali pakai tuh Yura toh. gak mau tiki nek wis Ya nek reket ya diumbah. langsung Sekali pakai kayak popo underpass ngono kae. Ini kan awet. Ini apa? jarine memang apa Dik tak tembus niku ya Underpass dah. iya Nek underpass itu sekali pakai langsung. lha yo kok butuh ya Yo ojo ngono terus pun bisa telem. iya toh Kain ngono ganti cuci. Nek kain kan anu ya. Pakaian ini kira tuku underpass pisan iki nek kain seminggu bulan ganti underpass ini pisan. Penting luwih bener kain. Karena agak dari iritasi. sepirang menit Pegel loh, nyamai ngono. Oh, lah aku diingin ngantek 14 menit tak cekli ngono. iki piro iki Gambar itu tadi. kaya itu sing lau Ya wis tak tutup. oh pas jemuri ya pas jemurine ya guys tangannya pegel tripodnya tangan Datang.